Kaya katuran jumeneng nggih Mbak nggih. Jumeneng saged ta? Oh iki. Iki piye? Ya kecewa. Wong iki kok iso. Saking Ponorogo nggih. Ya. Diaturi jumeneng Lagi pisan iki petuk mula dhisik nih. sepate beda. Napa niku? Sagung para tamu kakung Sumawana Putri ing kelenggahan dalu punika kepareng nderek hanggergengaken swasana lumantar asta brata. Jengkaripun risangat mojo temanten kekalih yen Cinandra Panyayah cantuka ingkang munya jroning balumbang kodhok ngorek. Ya. Dung dung. Masa enek manten lek diurbung kirik. Wong kudune cukuru kok. Jago. Sampean saking kono. Aku dari sini. Manten putri, sampean manten putri. Oh, nggih. Kowe manten kakus. Kakung. Manten jumbleng. Manten kakung, manten kakung. Kula MC mboten. MC harus. Kula tang MC nggih Mas Mandal. Ya. Tang MC ya nduk ya. Nggih. Mas Akbar. Ya, MC monggo. Wah, yane mangsa kala dumawaing kodrat pripun Mas Akbar sae nggih? Sae. Sae Mbak nggih. Sae. Piye Mas Mandal sae? Ya. Nalika semana ana sifat jalutan api wanita ingkang gebyor alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti ilo-ilo jaring para kina pripun Mas Akbar? Apik. Mbak pripun? Sae. Piye Mas Mandal? Ya. Nesu to care iki. Ora balik takon. Lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsana tepi tata upacara daup. Mangga kepareng lon-lonan tumuju wonten ing sasana. Temanten putri ingkang ayu kados widodari, temanten kakung kenging kencing manis. Wis mari, Mas. Sing gagah ngene lho kok. Sing gagah. Kok ngene iki lho. Oh, mantene wedok pinyis. Manten wedok Iya. kinyis-kinyis. Ngene kok jarene Sampean sing bagus ngono lho Mas, sing gagah. Sing gagah. Gagah. bengi iki kowe iki saingan karo Lin Mas Gianto ngono lho. Mesem sithik. Mesem. Nah, Mesem iki madhe beradal karo mesem. Lah, untune tak dikene. Lah. Mesem. Yo, bojoku Enak koyo ya. ngene iki piye? Lon-lonan denira lumaksana temanten sarimbit arsana tepi tata. Pripun Mas, pripun sae nggih? Sae. Ya. Tata upacara daup. Netepi adat widhi-widane ingkang sampun kepareng temanten kekalih ingkang sami picekipun. Aduh. Temu kok bablas iki lho. Wong temu kok salipan simpangan iki lho. Piye? Ayo gaplok rinangkul ki lempit-kempit to, ya to Mas. Leres. Mana lho saka kono. Wah, goblok ora umum. Rene. Nuwun sewu. Damel sawatan nggih. Sawatan. Tradisi Mengke kudu komplit dijangkepi. tradisi sawatan. Nah, tradisi. Mengke nek saged pasne matane nggih. Mata. Lah niku mboten beto? Ora sah. Beto. Pasne matane ya, Nduk ya. Nggih. Para banter ae Nduk ora apa-apa. Banter. Nggih. Lon-lonan denira lumaksana temanten. Pripun Mas? Sae nggih. Sae. Sarimbit arsana tepi upacara daud tempuk ing catur nitra handayana daya pangaribawa sakala kumplawe astane hambalang gantal kabal tendang. Sabar. Iso mantene tawur lho. Lah jare mripate wau. Manten wedok mata. Lah, Ambekmu ki lho. Kowe ki tak swampuk basa kowe kok iso. Lah wong manten iki balang kena mataku. Iki balangan gantal Mas. Bandem nganggo suruh. nah sesuai aba-aba MC. Ora nganggo suruh. Suruh gak enek. Ganti gedang. Mbok digani boto. Oh, njaluk boto. Ojo. Wong dilulu kok. Lon-lonan pripun Mas sae nggih? Apik gegele apik. Mbok. Oh. Temune kapan iki? Kok ra temu-temu. Temanten kawe singal repepeh. Nek aku deh. Sae nggih. Saya kayak dalang kene. Lon-lonan denira lumaksana sang pujangganing daup Iya.
kepareng hangucap mantram sakti kidung rahayu Wah iki. gonggo trigonggo durga mendak kala sirna. Assalamualaikum salam tebok bosok liak-liok kali asem ilang sake sukerto ilang sake bilai salam. Tolak balak iki, tolak balak. Tolak. Wis ilang balake. Wis tolak balak. ora balak mas Tolak balak. Mantene adus. lon-lonan Denira lumaksana sak ngandhap pripun mas Sae. tarup agung temanten yuni diberkah pangestu sumungkem wonten wale tak glito ndasmu kowe engko wale berkah pangestu sumungkem temanten Sing kuwale iki sungkeme iki lho. sing sungkem ki manten wedok Aku ya wedi kualat. lah kok iso Wong biyen sing nyunatno kene kok. oh Bekti aku. ya ora apa-apa manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri sanalika temanten putri hangidak konang antiga ngideki ndokipun temanten kakung kapitan sanalika Aduh, cuk. alah lah kok terus deteng Lah iya. piye Ya apa rasane piye? kon delokne lho sinden Sik ora iki. piye teko Pak Lurah lho pripun Pak Lurah. Tulung sampe delone Pak Lurah. ngapa to Dol Tak kon delok Pak Lurah iki. Heeh. Cek kok ora. lah suarane piye to muni mak tus ngono. coba jajal Pak Lurah sing ndi kok iso kan sing durang kalau Pak Lurah Pak Lurah. Nah, karo siji. kare siji Iya. yo kon ngideki Pak Lurah pisan to ben Lho. Ya ora kena dinggo kuwi kok. kene Balik. minggah madyaning sitinggil binaturata Ah. sang Narendra Muda Arisa juga Nah. kawis tinggal gandul Nah iya. Amit-amit jabang bayi. Ngempet loro iki lho. lumaksana gegandengan asta datan ginggang sarikma pinara sastra Tangan. minggah madyaning sitinggil binaturata temanten putri Sik wale, aku sing gandeng. oh laku rono laku manten putri badhe ngeteraken manten kakung wonten ing UGD Manten anyar kowe. lah manten anyar penyakitan ngono kok iso Pak Lurah, nyapa enten kamar kosong. arep Apa? apa Lho wong bar manten anyar ya langsung iya. gegandengan asta temanten sarimbit pinunggel gamelan Lokananta hop sah dadi manten Sah di manten. Mosok Mah aku. Mah, Kenapa, Cok? masa bojoku kaya ngono. di karo apane Anu iki nih, sirahe. lho ora ngerti Ro ngerti khasiate. Napa? kowe ora ngerti khasiate ndas gundul to? Apa? Tak dudohe bengi iki. Apa? Khasiate ndas gundul kuwi nek ngisor ora ngatasi, nganggo sing dhuwur. mbok kapane Dol Ya diusep-usepne. ampluk basak kowe kok iso tetembangan ayo nembang panjenengan apa Mas Mondol sing gandrung Ayo. Mas Mandal. oke Gandrung. Iya. Bojo. Arase apa slendro pelak. Apa Mas? Mumpung pelok. Weceh ngomong pelak iya. ora slendro ae to apik slendro kok slendro ae lho Slendro. slendro lho duwe campur sari debagong apik slendro Tinggal slendroan. hebat tenan diagem to blangkone iki Blangkone dupane larang-larange dienggo. sing besis ora Engko rasane piye omong aku ya, Mas? Manten anyar mesti rasane mau wae. Blangkone kuwi lho. Nah, ngono apik kuwi. sakne mboten klodho ngeten lak kaya Buntadewa Yai Werkudara. nah dan sinebut ngono kae ya kena Sembarang wis ayo. Sembarang. Sinebut pahlawan putri. edan tenan suarane apik Mas Apik. raine sing eleki
Nek pengen apa ya dicet kono. Lema apalan pirang dino, Mas? Hah? Lema apalan pirang dino? Ya wis enek 3 tahun. Tak kira 2 dino, Pak, malah 3 3 tahun. tahun ra apal-apal aku. Ya. Ayo. Sriuning mustika Tuban. Semangat tekan loja-loji lho. Dula joli. Sri Huning Mustika tu. Marai. Ora. Arep marai. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe Mboten Pak, mboten. Aku wis hafal. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Kok Tuban kaya Tuhan iki lho. Tuban lho. Wong Tuban yo anu nyembah Tuhan. Yo. Bener iki. Jan, kok omongane kok lunyu men ratu tikus iki Jan. Bendina mangan lumut ben. Ketoke blangkone kok kurang Kurang-kurang. porem tengah jeng. Oh iya. Ngeten sae niki. Niki nek usul mudan-mudanan aman. Kok iso? Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Lho. Yo lagi roh bengi iki aku. Nyapa? Rai enek empere. Putra Kanjeng Sira lawe. Alah, bapak gantenge kaya kene. Wah, kemayune. Kemayune iki lho. Alah, rumangsaku. Alah, ora enek sing ngene. Ora dienekne. Kok ngene lho? Ora. Kok ngenekne to? Bes. Duk gong prang. Dok pranggung. Duk pranggung. Marai ya. Ora. Lho sing bener ngono kuwi yo. Melok marai. Iya ora. Tapuk. Lho. Tapoke ngene lho. Ngene lho, tapuk. Tapoke ngene lho. Oh, ngene Dik. Ya. Duk pranggung bojone gara. Ngebelo. Bebelo. Maraine sing gandrung piye? Gandrung nek pengen Ora. mau disilah ngono. Ganteng ra ndek pacar ngono. Awakmu iki. Aku. Kae lho rupane ganteng randang payu-payu. Nek karo kowe wajahe piye to, Dal? Yo mirip to jane. Kowe karo Akbar? Mas Akbar? Mirip. Jajal jejer. Tekok karo penonton ya. Iya, ya tekokne penonton jajal. Ngono masa jare biyen lahirnya kembar. Nah. Pripun? Jajal. Tekokne. Wani buktine nek ganteng kowe. Wani no. Jajal tekokne masyarakat suara rakyat suara Tuhan. Pripun Bapak-bapak? Pripun bapak-bapak, ibu-ibu? Urung takon disauni. Kacang urung takon disauni. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula karo Mas Akbar ganteng ndi? Mondol karo Akbar ganteng pundi? Mosok ganteng Akbar. Penonton kono Iya lho, suarane balen Akbar. nang sebelah kono lho, jajal. Sebelah kono apa piye? Sing sebelah mriki. Kula karo Akbar ganteng ndi? Padha kaya nyari padha. Oh sing mune elek ditok-tok. Sing elek Kono Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Kula karo Mas Akbar ganteng pundi Pak Lurah? Padha kaya. Oh, padha bagus. Pak Lurah iki jujur. Ora perkara jujur wong sing kena dinyang mek kowe kok. Balik perkara anggarane to iki. Perkara anggaran kok iso. Oh alah. Kalau aku bae meng sing kena dinyang aku tok. Ah, Ayo, teruskan. teruskan. Bebelo Wirat Moyo. Sik, dipasne. Bebelo. Alah. Kowe iki digenderi lho. Pasne rada cedak. Rada nyedek karo gender. Rada gender.
bebela Wiratmaya Pinter. Ah, pinter lagi. Panburung marai nek ora. tan murung sri uning gundul gugur terus dipotong rambutnya tadine gundul Oh iya. Terus dadi kusumaning bangsa Dibacetke nggih, Mbak Kela nggih. gawane napa nderek mangga. Mangga. Langsung gawane mawon mboten napa-napa. Ya. Yuk buka celuk, monggo Mbak Kela. Oke. Sri Huning mustika tugas laku tresna yang sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya Yuk, tarik Mas Arya.
Modele kok wis nyepak ngene lho maneh. Halah. Pripun Mas Akbar sampean? Astabrata menurut Mbak Vela kompak ya? Ah, kompak Pak. Oh ngene kok kompak iki lho. Lah napa? Astabrata iki ketok kompak. Iki mergo kan main bareng. Nek sendiri. Jajal nek Nek dites sitok-sitok umpama ditus, Heeh. dites. Dites. Terus mie ayam mau piye? umpama dites sitok-sitok apa ya mungkin apik. Wani, panggah wani Astabrata. Tenane. Heeh. Kediri kutane lho Mas. Sing dadi bukti lan kenyataane. Kebo sapi sing digugu. Keluane Nek menungso entute. omongane. Omongane ding. Iso. Panggah iso aku. Cak kampret iki pancen. Yo, terus. Niki umpama kula tes angsal nggih. Angsal monggo. Tolong untuk yang penyaron. Oh, penyaran. Penyaron sik lho tak dhisikne no. Iya. Penyaran berapa itu? 4. 4. Oke. Suwuk ini tadi. Suwuk ini tadi suwuk seragenan. Suwuk seragenan. Oke. 1 2 3 ya. Ya. Ya percaya. Yang percaya aku. Sabrata. Lho sing bonang kok cengengesan. Iki pare dudu janganan kok malah Nyambut gawe ora dolanan. lho lak. Iku kan sampean sing nyaron. Saron wis. Genti pembonang. Lho, nyepelekne pembonang kamu. Lho, boleh coba. Riwok mutak sing bar. Apa ki bonang bareng apa bareng? Berdua no. Berdua. Ya wis. Berdua bonang. Ayo, Suwuk seragenan. 1 2 3 iya. Kok ya iso ya? Lah iya. Sapa Pak, sampean masuk sepuh yo melu lho, Pak. Gambang. Gambane melu lho. Masa gampang ya mbok tes? Loh, kudu dites. Oh, jangan-jangan kok tuwek ngunut cah nom-nom tok. Lho, dijajal dites no. Dites lho. 1 2 3 Ya. ya. Hebat tenan. Modelmu ki lho sing kerebab kok terus ndingkluk ae kowe. Kerebab barang ki tenan. Ketoke minder ketoke. Minder wis gak iso wae. Nek delok irengmu wis gak iso. Pokoke nek bengi iso, lanjut. Lanjut nek gak iso. Langsung pecat saka sebelah. Langsung. Lho, sik ta bose sapa? Sampean. Lah ya kok iso mecat sing mecat kok sampean. Anu dikongkon Pak Mubarok. Ya. Nggih. Saya 1 2 3 iya. ya. Nggih. Marai ngrungokno rebakmu luwe. Enek sing urung kita, enek sing urung. Sopo? Siter. Nah, Lho, siter ya dijajal. siter dijajal sapa Oke. ngerti kok. Termasuk gamelan lho. Astabrata kok tolak ukur sapa? Piye? Tolak ukur. Ya tolak ukur. Tidak nih. Tidak. Ini Astabrata, Dik. Astabrata kok Tabrata. Tolak ukur. tolak ukur. Ayo. Siter, tuh 2 3. Ya. Kepising. Lho sing ngempel kok malah ngapalot. Mosok ngempul barang Ngempel duweh tutupan gayor ae rumasane kene gak roh ngono wae piye. tetep dites. Dites sing ngempel. Bang. 1 2 3. Ya. Ayo. Sesuk rasah melu. Lah kok sesuk ra Sesuk melu. ndi? Sesuk prei kok. Sesuk yo renang dindi. Hebat. Percaya kalau Percaya, ternyata. nggih. Wah. Astabrata memang menjadi tolak ukur.
kasih Mbak Vela. Mbak Vela, dipersilakan. kersane tak mikir Ruben, Loh, Mbak gitu, Vela. gitu. Mbak Vela tetap di sini karena beliau Bapak Kepala Desa dan juga sejaran panitia Iya. naik di atas panggung untuk menghibur para warga. Lo gitu. Pak Jalu suaranya apik. Oh, nggih. Jalu Prasetyo Eskar. Sarjana Karawita. Sarjana karaoke. Apa dia? Pinter lho sampean. Karo anu Bapak Ketua Panitia suarane ya jos. Pak Ketua Panitia suaranya ya jas. Jaturi. Yap, monggo dipun pangarsani. Ayo. Amit asa berapa? Ya. Monggo. Monggo. Wantene saya. Monggo. Kali ibu, jarane. Utawa perwakilan panitia Pak. Oke, diwakili Bapak Ketua Panitia. Supporternya wakil.